Gak iki dhewe isuk-isuk wis ngobrol nih kene iki nyapa to nggih. Golek anu hawa dingin. Lah hawane apa panas liyane? Panas kok. Oh, Rasane wong mlaku cah wedok dingin. dingin kok ndan. Lenggut tok. Nah ya, kok enak nah lho. Liwat Iya. tanah. Ya kae golekane kae lho. Enak lho. Kae lho. Tapi kowe gelem putih sikile papat. Moh. Tapi kok. Ayo. Nek gantung moh medon iki. Lah yo Kok balik neh kok. putih sikile papat. Lah ya sapi. Ya wis ngene iki lho. Tiap pagi mesti bergurau, Lur. Penawan Heeh. rezekine akeh. Heeh. Bojone ayu. Heeh, tambane ra engko. Tambah. Ya wis panen neh iki tandur. Iya iki tandur nek. Kacang ijo ini wis kuning-kuning. Heeh, iki kacang ijone. Iya. Wis paling penak terus lho iki. Eh. Wis apa neh iki engko?